Jumali ketua RT. Mbah nuwun sanget. Mugi kelawan Mbak Yu kula, Mbak Susi Trijaya Entertainment nggih nembah nuwun. Ya. Parengang estreni ya STJ Mbak nuwun Mbak Susi. Wah iki sapu kawan nduk ya regedeg ngresake dina diaturke Mbak Mintul. Ya Ren samiren aku kangen dika wong bagus. Yo Nul Mintul. Sini sayang. Selamat malam semuanya. Kangen tenan aku Cak Bagus. Yo. Mas Samirin yo. Sayangku dek ayu dhewe. Pura napa tak usah. Yo kudu ngono dadi orang. Ibarate bumi saisine kowe. Masih ketemu ora cukup lautan mangsi ukir tinggal ayu kaya widodari. Oke, bro. Ayo dong. Gurih Pak Kades. Niki lho Pak. Ono ra ketok, Pak Nur ra ketok. Pak Kades. Maju mundur Dul, maju mundur. Nah, yo iki lho Dul sing naneni dong. Puteren Dul. Wah, tombok iki. Dalange kok ngono. Tasirku to. Nah, pul. Pasang jangkane, Dul.
motor deglek-deglek tutupan kamera. Nah. Ora bakal cukup lautan mansi. Iki lho, Bro. Berayumu Tol aja nemen-nemen. kaya Pajan gurih. Iki pomo sayang ning buri. Vitamin, vitamin. ora bakal cukup lautan mansi. Ayumu kaya widodari. Cilik su. Awas Loren. Dulu tuh anak. Matur nuwun, terima kasih, Wah. Nggih, Kangen sami-sami. tenan karo awakmu, Bro. Ya. Siap. Sedulurku, ya kancaku sami. Nggih. Pintut, Alhamdulillah. sehat, Dok? Sehat sayang. Saya apa? Kowe kabeh-kabeh mau sayang ngetul. Lu cau iki cara anu ora duwe anu Iya. blas antepan kok. Aja mlok-mlok dalange kabeh kon-kon Iki disayang. tak sayang mergo wis emeh. Meh apa to? Ampe modar ta. Ora. Ora ya, meh oleh neh omonge. Ya, lah kan rambutnya Doren delok to. Rambutnya putih wayahe mulih. Lambemu ora jejeg sih. Nggih. Aku cilik-cilik. Matur nuwun karo warga Inggris Cah Bagus. Siap, Wong nggih. ayu Cah Bagus ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kita arepe walimahan iki kita. Nggih. Matur agunge panuwun dumateng sedaya warga masyarakat khususipun Bapak perangkat dan juga ketua panitia yang sudah mengundang kami kita berdua dan seluruh kru dari dalang ini jenenge siapa tuh? Ah sasirmu. Anu Rudi. Anak sapi. Bedet. Ya, Anak sapi jenenge Pedet. Pedet. Nggih. Mugi-mugi kanthi pagelaran menika sasampun gelar adicara wedal dalu menika warga masyarakat tansah sehat, perangkatnya kuat dan juga tentunya berkah melimpah ruah buat semuanya. Amin, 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 amin. Ya. Ganti awakmu Dul. Ya. Kowe ya genten kowe Dul, ndongakne warga Agung Wonorejo Grise. Saya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok maneh kok gak petekne sing jawab tuh ya. Tak balenane neh. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mlebet mawon, Mbak, tiange ten wingking. Nggih. Ini Iya Rin. Ayo mlebu ae wong nek mburi Mas Ting. iki sugeng dalu untuk masyarakat dusun Wonorejo dan juga Wonorejo dusun dan juga Gresik. Gresik didongakne. Ya, ngono. Muga-muga kabeh pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga kabeh wargane makmur. Amin. Sentosa ayem tentrem. Amin. Tur raharjo. Amin. Oke. Ya rabbal alamin. Pak Lurahe sapa to jenenge? Pak Lurahe Pak sapa? Budi Pak Setiawan. Budi Setiawan. Matur Wong endi sembah. to Ren aku gak ngerti. Oh nek kono. Mosok gong roh sampean? Aku belas gongrong ki mang Lah, teko-teko aku langsung dikon yang jeding masalahe. Loh. Lah nyapa kowe tekan jeding? Gatel. Gatel. Lah gatel ora omong wong-wong lho. Lah, Gatel mergone iki aku nganu ngono lho. nggih. Iki nek Kang dalange Batu. menjerumuskan ora Sopo? Jerumusan. Kok menjerumuskan gitu? Ki dalang beneh yo ngene iki lho. Kok iso? Mengondisikan segala sesuatu dalam kebingungan. Wah. Lah kaya awakmu bingung ngukur gatel kuwi to. Dek ero Walah. carane ngukur piye. Oh jajal kowe sing gatel jajal kon ngukur. Sopo? Aku iso ngukur dhewe ya. Lah aku ngukur samire ora lek ngukur karo linggis. Lah, dalah ya. Kuru. Lah beda lek sing gatel mintul sejen oren.
Mintul sing gatel delamakane kok. Hah? Delamakane. Dramakane Mindul gatel. Lho, pancen awale kok dramakan kuwi engko mesti sokeri ngono. Terus Munggah titik no. Kakek itu berarti nyang semakin tua. kentol. Kentol. Kentolnya kok mending mari Ren tak kukur. Terus mari ngono. Munggah no. Yang pupu. Pupu Ren, pupu nentul. Lek pupu nentul wis tak kukur munggah titik. Munggah neh. Munggah neh. Apa? Silit. Bahaya. Silet matamu kuwi. Kok mesti lek parane rono. Ini dalang ki semakin tua kok semakin gimana gitu ya? Nah, aku semakin tua mah semakin menjadi-jadi. Iki memang mergo enek kejadian bandara rame guru-guru iki ini. Kok iso? Ya, oh. Ade memang kok Kalimantan memang kan yo delay to. Heeh. Iki bakno meluk-meluk iki ya line. Walah lha. Goro-goro iki. Dalang ki sampe kok Kalimantan kok. Iya. Lah dapurmu menungso rong payu kowe rong lair aku sing ngentek ning rampatan lho. Berarti sampean sering payu. Tenang aja arogan koyo ngono kuwi. Payunya apa wae payu lek ku ndalang. Payu lek ku mblantik. Tak kira nyopet kok. Nyopet kowe anak buahku. Lah setore ya rono no e. Lah tak balik neneh kok aku. Ora sida disaut bojomu. Lho, mosok? Heeh. Lho, bareng bojoku disaut diuncal neneh kok ning Bojo sing ndi? Bojone lho telu. tak soamplo kowe. Kowe rasa sing-sing. Yang lalu biarlah berlalu tul. Kowe menoren tak bacok kowe kok. Awakmu ngono kuwi menjatuhkan kok ngomong dalange bojone telu ngono. Lah wong petuk aku pertama ya Papat, Deng. Papat tok. Ambemu. Dul, Halo. kamu yang ditunggu-tunggu warga Agung ana ing Krisik lan Wonorejo juga kamu Samirin tercinta. Siap. Kasih hiburan sama warga Agung khususnya Oh, iya. para pemuda-pemuda dan panitia ya. Nggih. Iya. Ini ada Kamu kasih apa sesuatu ke mama panitia semuanya cantik? apa ya? Ini ada ini loh. Dalange ngomong apa? Ya, Kamu mau kasih apa sama panitia? aku mau ngasih semuanya buat semuanya. Kamu mampu kasih semuanya. Siapa Ya bilang nggak mampu mampu? dong. Siapa bilang nggak mampu? Oke. Kamu aja tua, aku mampu. Masalah. Ya Ren critakno Ren pangan sak cindil abange malah. Nggih. Alhamdulillah sudah malih. Niku Bapak Nurhati dereng ngantuk nggih. Loh, Dereng. Dek, saiki lho diaturke ke parang munggah no, Oh, diantu-antu kok. Nggih. Wayang tak garap Ren, sore wis tak garap lakone oleh separo tapi tenangno wae. Engko tak Oke. rampungke jam 2 ya. Siap, Wayang siap. ditu. Tapi adewe kudu ndek kene iki gak oleh yak-yakan Ren mergo dinunut. Oh iya. Loh, kita semua jenengan saling nunut menunut. Iya no. Mang lek ngomong jae iki panggunge wayang. Lho tenan Ya, kok. ya, Lah kowe rong roh wayang aku lho, Dul. Dul. Aku ning jero mentok tak kuwepruk dalange. Ngawur ae. Ya kowe. ndak, semuanya Kowe iki itu kan apa, mengklirkan. Pripun niki? Loh, Bapak Nurhati. Oh, lho, Bapak Ren. Nurhati. Heeh. Nggih. Panggil. Monggo monggo Bapak Nurhati. Parane nganti iki. Lah lambemu kuwi lho cocokno balungan kae. Oh iya. Aku lek balungan atos kok. Kula aturi Bapak Nurhati kersa pinggam mriki monggo monggo Bapak Nurhati. Ayo ngono Ren. Bapak Nurhati sampun mriki mangke sedaya bakal disangoni pilih sing biru apa pilih abang Lihat lek sing biru khusus kanggo dalan liyane abang Siji loro telu matur nuwun Pak Nur. cair Cair. aku apal lah mendino dijak apa iki sawi ra dijak Aku iya Ren. Sugeng dalu Kang Mas, sugeng dalu Pak. Sugeng dalu. Ha nggih. Om nggih. Nggih om mawon ben rada enom. mbah Om jangan tengah Rudi Pak Nur. Belung. Nggih, Alhamdulillah nggih. ketemu beliau lagi. Ya. Ini dalang energik sekaligus eksentrik. nggih eksentrik Alah-alah Nggih. tuwek Mas. Dalang ingkang fenomenal
fenomenal. Tung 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 nenek wayang Iya. mesti belung. Tung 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 rondo ilang belung. Ya wis sak senengmu sak senengmu. Tak Berarti ubah. dalang terkenal dan tercemar. Nggih. Cocok. Nggih. Ini Masuk. Niki kula nembe mirsani dalang tukaran kalih sing nyediakne wayang ini namanya napa? Penumping. Penumping nggih. Penumping. Niki mboten kula setel, mboten kok gawe-gawe, Nah, Pak. nggih. Pancen penumping kula ning gong tenan lho. biasa. Wis enggong dedel powek kok. Berarti yo sama dengan. Wah lah winginane niku viral. Wah mboten numpung teng YouTube iki lho. Nggih. Virale pripun? Pripun? Wah virale ndak mungkin perkara niki tok jane niku. Lah wong Berarti- dalang kok ditukari seneni ora kenek. Mesti malah nyeneni kula rek. Ya biasane gelem nyeneni mergo salah. Lho, sing salah ki kono lho Ren. Lah wayang kowe tumon, upama kowe dalang. Terus Nggih. kok jupune wayange didelikne, kowe bludrek ora? Ora. Lho, lah kok kowe ra mbilani aku? Lah aku mbilane apa mbilani sing bayar itu awakmu? Lho, maksudnya dalang ge didelikne wayange lho, kudune kan bludrek kowe. Wayang sakmene mbane didelikne sitok aku bingung. Gawe liyane no. Sing wayahe metu kuwi lho Ren. Ditokne keri kan luwih demen wong-wong. Ora penak to Keri. Apa Apa? gak bareng no? Oh ya wis. Nggih. Ini Nggih. tadi nggih wonten sindene nggih saged napa? Barong. Tari ganong nggih. Ganong, Ganong. jang ganong Luar biasa. saged. Tepuk tangan riyen nggih kagem Ki Dalang Belung. Tepuk tangan riyen. Matur nuwun. Luar Wah, biasa. tepuk tangan jan kaya Dara. Matur nuwun Kang Mas, semangatipun nggih. Sampun ndugekne pelawak kondang niki kalih artis kondang Yatim Piatu nggih. Lho, kok yatim Kula piatu? yatim mawon. Nika. Weh, Tasih utuh genep e. niki. Oh. Utuh Iya. Piye midul Nggih. lah. Kaya karo kancane. Utuh Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, salam rahayu, rahayu sagung dumadi. Pak Kades Krisik, ugi wonten Pak Kades Tulungrejo, Pak Kades Semen, alhamdulillah. Pak Kades Alhamdulillah, Semen rawuh sami kelepak, sedaya. nggih. Jan. Tokoh-tokoh masyarakat saking dusun Wonorejo, ugi dusun Krisik lan desa-desa sekitar Gandusari, matur nuwun nuwun. Pak Rianto selaku panitia, ugi Pak Usman ingkang kagungan dalem lan sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten mriki. Alhamdulillah kula sampun dipun undang dan berkali-kali saya kesini, saya sangat takjub dan heran di tengah-tengah desa yang anggarannya diefisiensi, dipotong. Nggih, niki kabeh Tapi desa Krisik tetep ngawontenaken ringgit purwo sedalu natas. Tepuk Tepuk tangan tangan Kang Krisik. Krisik. Desa Jos. Krisik luar biasa. Nggih, luar biasa niki. Wah, Nggih. Niki anggarane ing pundi, Pak? Pak Dalang. lah kula mboten ngerti ning kula salut kok Pak. Kula bingung ngantian Pak. Krisik niku napa? Mboten namung wayangan tok, benjing tasih Urunan. kuwatan. Urunan teko kali. Urunan teko kali. Nggih, nggih. Nggih, kula badhe napa niki? Loh, monggo Pak. Monggo. Wah, niki mempoe kula Mboten aturaken saged panjenengan. nyanyi, Pak Dalang. Loh, Loh, bisane nyanyi. Pun harus Nggak nyanyi. bisa nyanyi suarane nggak pales-pales apa-apa. ritek mboten napa Mboten nggih. napa-napa. Mboten napa-napa ora ana sing pareng Nggih. dukani, Gus. Kaya biasane ngoten lho. Siap. Kula tak duet kalih Mbak Mindul kalih Oke. Pak. Lah nggih no diajar pokoke mindul bengi iki pancen wayangan iki wae kula tarik ulur. Sore Siap. kula garap sampai telas, enek kumpliti kabeh, limbuane klondur kersanipun panjenengan saged nyanding kusumaning ayu. Mindul dari min. Nggih, niki wau kula batin Pak Dalang. Iki Pripun? limbuk cangik kok ora metu-metu. Pancen Kula- kula damel ben rada suwi panjenengan tetep nenggani kula Nggih. mergo kula kangen ngoten. Kula dibisi Pak Lurah. Pripun? Pak Lurah Krisik. Pak Nur, bocorane limbuk cangik medal jam 2:30. Tapi dijokne niki alhamdulillah. Nggih. Nggih, kula nyuwun Napa, Den? lagu napa nggih? Mendem wedokan. Mendem wedokan. Lah nopo kok Cobing, mendem cobing, nggih. wedokan iki nopo? Nggih mendem kalih Mbak Mindul. Ya Oh adalah. ngoten, memang kula mendemi. Pak. Kula mboten mendemi asine tapi Pak. nagih ngoten. Nggih, Eling. niki rahasiane wong Krisik niki saged ditingali. Penonton ngelumpuk mingsek teng ajeng sedaya Pak Dalang. Nggih no namung mindul sing Nggih. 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 Iki mah kabeh mbok ngenteni aku ya. Bisa ya. Marai dalange kakek cocot lho dadine sowe ramah. Kok tetot matamu kuwi. Wedhus sih. Ora tak untal. Mboke.
Hei. Kowe godak nembang pra? Lah piye? Karo apa ya apa lho? Karo sapa Dul? Lho kalau kok tekok piye? Lah karo apa itu piye? Kleru to? Lho. Oh, Lah lah aku teko iki nyapa kok sing kakek ngomong kono. Iya. Lah kowe tak benerne nyok. Lah, iki wis bener mandhepe rono penonton nek kono. Sing gak bener sampean lho sing delok nek kono mandhepe rono. Maksud kuwi tembunge lho Ren, karo sapa ora karo apa. Lah lek karo apa mosok Pak iki doyan karo apa-apa. Iki ki ora soal nembung lho iki, tembang. Tembung sapa karo apa iki Wis beda ya. Lah iya, iki ora nembung babakan duit, ora nembung duit ya Dul ya. Itu kan urusanku. Iya. Kenapa lu sewot? Ya saiki. Loh, sebenarnya Ini aja enggak apa-apa. Lah bener mandhep rono. Oke, umpama kowe dudu bintang tamu tapuki cangkemmu kowe. Dibenere kok ngengkel. Pirang dina lek mu mekar ingah iki. Dibaleni. Ya omongi kok malah ngengkel. Berarti dibaleni. Nggih, Ayo. karo sapa ya wo, ora karo Oh, belum. apa. Karo sapa ya, Wu? Sapa ngono lho wo. Aku cara iki duduk dalang lo tak pateni langsung ning. Loh, aku patenon aku demen lho. Mau pateni kok sing mateni awakmu. Mesti urip-urip. Karo sapa? Nah. Lho. Ala karepmu dul. Monggo. Sing penting ana nyawane. Lah nek renek yo mayit lho, Pak. Nggih, sampean. Masuk. Iya. Diadek ki lho. Yo. Aduh simbok penting Yo. kawinan. Oh, bane dok. Aku iki wis mandem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Apa bojomu kok mandani Yen ngono mbok, aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan.
ana ketan aku tukono simbo aku wis simbo sing kawinan wis mendem wedok aduh simbo rapi sotu awan bengi pengen ketemu mengkono mbok aku tak nyambut gawe Lah yo ngono. boleh duit kanggo nikahan Iya Luar biasa. Alhamdulillah. Terima kasih matur nuwun Pak Nur. Matur nuwun Bapak sekaligus punika kula nyuwun pangestu panjenengan sesepuh kula senior kula Wonten dawuh, Den. salah setunggiling budayawan ingkang tersohor wonten Alah, Laladan Blitar. boten. Apik mintul lek kalih kula. Kula nyuwun pangestu kula nggih niki badhe madegaken kesenian jaranan. Waduh, Nggih. hebat. Seni jaranan kreasi Indonesia Panglima Kuda Patria. Mapan wonten Blitar. Panglima Kuda Mapan Patria. wonten Kerjen Blitar Eh, markasipun. Mengke sak wanci-wanci saged diundang untuk Oke. tampil kolaborasi dengan Pak Dalang Rudi. Cocok adoh dhewe Ready. kolaborasi kalian Son Horek. Kula pengen kolaborasi dengan jaranan panjenengan. Nggih, nggih. Ini nenten Nggih. LKI kali kula, kali panjenengan, kali Kang Brewo, kula pengen jaranan jenengan gabung kali bocah-bocah. Niki yoga kula ki kabeh yoga jaranan lho. Den. Oh, alhamdulillah. Wah, niki roh wayang ya pirang dina mlana kira rada enggong-enggong ngono niku. Nggih, nggih. Nggih, sampun nyuwun pamit apa? Nggih. Lho. Niki Namung setunggal. nggih, sampun. Bincing acara teng Kediri. Oh, Nah, niki ngaten. wancine cair. Cair. Terima kasih. Matur nuwun Pak Nur. Matur nuwun Pak Matur nuwun. Nur, ya Allah. Walah Pak Nur kok ngonten terus lho Pak Nur. Walah Pak Nur jenengan ora repot-repot yo. Wah, lah iki lah kok. Lah kok Niki khusus tiba Niki- aku kok Dalang kok kene Biru, ape biru. njaluk yon. Emang wis tak share khusus dalangnya biru mawon. Biru ae. ora mungkin no. Pangkate beda. Pangkate beda. Pangkate beda. Pangkate beda. Ah, ini titip kagem sesei kanca-kanca. Lah, terus cah, Alhamdulillah. Nggih. sah sunah lah Matur jamaah nuwun. iki. Nggo cacah nyo iki. Paguyuban terima kasih Nggih, nggih. bareng-bareng. Nggih. Mas, kena Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barang-barang nggih, Waalaikumsalam. matur ayo mentaram mana le, mentaram dulu dak. Terima kasih, matur nuwun Pak Nur. Kena nggo bahan bayak karo klambine lanang-lanangan kuwi. Hai cantik, siapa yang suruh kamu duduk cintaku, sayangku? Aduh, gimana sih kamu ganteng?
Loh, kamu itu kan yang di antu-antu. Dadi aja pisan pindho Kok to. dikentu-kentu gimana toh? Maksudnya kowe iki sing diteni warga kene, sing disayang-sayang. Pah, rugi no. Jadi aku harus berdiri gitu toh. Ah, ya iyalah. Oh. Ah, ya berdiri, ya miring, ya. Berarti Kamu- sampean wis ndak bisa berdiri. Iya. Gak bisa itu udah kencing manis dari dulu kok. Opo kencing manis campur asam urat ora nisan saiki. Mosok to, Pak? Iya, Wah, ra sesuk ngerti. nyang maku tak obati, Pak. Mau obati mau pateni. Ora, Mau obati apa mau pateni? tak obati. Karo apa canggat? Potas. Oh, lek terima Asam urat? penyakit asam urat dan lain sebagainya, ahlinya nu saya. Asli? Asli nu, Aku Bos. nyuwun tulung karo kowe. Ya sesuk tak Sherlock. Mau Sherlock. Iya. Arep neng momahmu aja dak mau Sherlock. Lah pun rumahku sampean. Loh, roe nemen. Mosok? Ya ora usah berarti ya. Wah, semi. Cantik. Satu lagi terus kamu kok duduk istirahat. Iya. Oh iya. Kasih apa lagunya sayang? Apa ya? Aku bingung. Aku melihat wajahmu tuh tambah lama tambah keriput ya. Ya keriput kamu tambah pengen mutah ngono piye kowe? Aku langsung mutahi kowe ra apa-apa, Dul. Wah, oh gampang men pasrah to sampeyan lek wong wedok nu. Eh? Lek arep wong wedok gampang men pasrah. Ora nek sing nelukne apa ae karo aku kajaba wong wedok. Oh. Tenan lho. Nggih. Ya. Wis Emang. paham to kowe? Nggih, siap. Oke. Mindul kasih apa sayang? PA yo pa, PI yo pi, TU yo tu, RU ru mateni K. Ayo nakal duwi nakal. Berarti wong turu ki mateni nalar. Ndok iki dilumpuke kanggo anu pean karo kanca-kanca yoga. Heeh. Ah dilumpuke ya ta, dibagi terus saloke dicelengi. Nggih tuku ya gelungan, ya jare, ya kathok, ya kotak. Wedi dipilih itu Kang Kendang Apa sayang? Iki lho. Kurang pra. Pak Nur musisi kurang. Itu adalah landasan kocok-kocok bilo. Kasih apa Iya. cantik untuk warga Wonorejo? Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Wow! Itu suci dan mulia, warna sudah cinta itu bahagia kalau bukan hanya ingin mendengarkan suka duka bersama seiring sejalan seirama uji dan derita hidup pasti bagai di surga. Ayo Mas Mirin. Sungguh indah cita-cita mereka ingin bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka lalu sama selama-lamanya. Ayo wo, masih ada cantiknya Jawa Timur. Mintul Wulandari dan Bagus Samirin bro. Krisik Wonorejo bergoyang. Masih ada salam belok musik. Hello. Yo Ben. Margoy. Sang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Astara. Isi dari saya disaksikan setia hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua.
ki garapan kok garapan yo ngene iki. Suwuk ngenes. Terus Ren. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Ya ngono belong Suwun kiri. ya, Bos. Suwun. Suwun. Berhasil. Sak gelas opo. Ketut. Wo, timbel iki timbel. Ketut, Bos. Oh, kelek. Heeh. Jangan budayakan maling ya, Rin. Ora aku ora maling Tul. Kowe wis bojo maling. Kok iso bojo Lah maling. bojomu Nin? maling kebiyen. Maklak. Lha piye maling? Ora, aku sing dimaling malahan. Wah, kacau. Lah aku dimaling apamu lo ya? Bagus e Niki lho Pak Dalang wis rupane iki rapatek memper ngondole Bu. Piye Dul? Iki piye model? Mosok dibaleni. Ya bener ngono ya. Wis rupane ora patek memper ngondole buanter. Saiki aku ora ngondol Tul. Lah nyapa? Rabine. Lho. Be. Tanggung jawab ya Le. Loh, lek jawabe siap no Bos kene. Lah terus sapa sing ora gelem? Nanggung dhewe-dhewe. Oke, tak kasih waktu untuk istirahat sejenak. Minum-minum dulu cantik. Ya. Ya, katresnan sejati. Ya, diaturke. Langsung loro bae. Ya, kaya ngapa? Iki lho dagang aku masih ada cantiknya Windu dan juga Ana. Tasya, ayo. Saloro maju bareng, Dok.